Kita selalu memikirkan apa kata orang. Kenyataan sing paling sedih, larane wong sing dihianati. Sampeyan lunga nunda kenangan, kisah sing pahit ora kejagan. Manise cinta sing cuma sekilas, kepengen waras butuh waktu sing lawas. Setitik blinyang kain bakal leket, tipu ternyata racun dibungkus madu. Terlalu singkat pula hubungan, terlalu sakit kanggo dikenang. Yeah.
Nugrihi. Ya, dipersilahkan.